Wadananira layung kumel kucemranyo maratani anakku nggir Bambang Purwoganti lan kowe Trigonggo sing gedhe aksamamu yo nggir tata lahir kowe tak dawuhi supaya Switana Ndorowati ning sak temene dudu iki sak temene dudu iki yo nganggo cara ngene iki aku kudu nyipatke katresnanku. Yo nganggo cara ngene aku kudu kepisan kelawan anakku Bambang Purwoganti lan kowe Trigonggo. Umurku wis akeh, aku wis bosen urip ana jagat gumelar. Otot balung wis padha kendhu, pipi wis dadi kempot, jempong perot jambul uwanen sing tak gayuh esuk sore awan lan wengi. Besok kapan nggonku bisa nyuwarga, aku kepengin bali ana ing tepet suci. Merga kaya ngene aku nampa siku dendaming Bathara rikala jaman perang tanding Sri Rama Wijaya lan Dasamuka. Niate atiku kepengin bantu aku bedol gunung Ngrungan. Dasamuka tak tablek gunung Ngrungan. Aku didokani dening Sri Rama Wijaya. Satemah sinuwun Prabu Njur paring pangandikan, sinuwun Prabu Rama Wijaya sakadang iso nyuwarga, ning aku durung dikeparengke nderekke ana ing swarga minulya. Aku isih didhawuhi supaya momong anak turune Pandhawa. Oh, Kyai, Kyai Semar, kula ingkang sowan Kyai, kula nyuwun pitedah. Kula kepengin pejah, kula kepengin wangsul Kyai. Oh. Papang seneng kang walik sandang walikat godhek mok simbar jaja ong hoi wang malang wentis nyogangsir Raja manik senjata ning alam kang pinuding jagat klemak-klemek midak kapuk ora pendheng dedeke ngringin sungsang. He Raden, sapa panjenengan Raden? Murgake ngaku ngaku kowe takon marang aku mburi saka pertapan Kendali Sodo kekasihku Bambang Purwoganti. Sapa? Aku Bambang Purwoganti. Jenengmu Bambang Purwoganti, dasar kepara nyata nitik sandangane anyar mompior pating kerlap pating kerlip gembyeng-gembyeng kaya sandangane Dipati Marmaya. Oh, oh. Ngino karo aku kaya padhake kaya Dipati tandhangan Dipati Marmaya. Aku Wadyabala saka ing negara Rengga Bumi kekasete sinuwun Prabu Sakara Sangkara ya putra siswane Bapa Gawan Sidik Wacana. Klonjong botol lakumu, aku bakal tumuju ning negara Dwarawati. Apa kowe ngerti ana ngendi prapase ngalor apa ngidul ngetan utawa ngulon? Ora sakakan gunem sing tanpa guna. Kowe wujude bagus parandene kok gandane mambure mason. Prayogane bali yo. Bali. Timbangane aku bali mati bareng tak lakoni. Piye? Kowe mbacetke laku kelakon gedheng siramu saurna. Mungsuhe durung kalah ning ming trima mundur. Kowe mundur bakal tak uyak. Watonku sing ngiri godha ngalang-alangi nggonku kelawan kadangku Yai Bambang Purwaganti. Nggone nedya sowan ana Ndrawati. Kowe isih dadi pepalang lakuku bakal tak singgirke. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Yai, Yai Purwaganti prayoga ngati-ati Yai. Bapak kok thingak-thinguk goleki napa, Pak? Ngendika mawon nek ajeng butuh wedang kopi mangke tak gaweke. Ampun, Pak, ampun gelem. Lho kok ora entuk piye, Reng? Kopine mambu coro. Rada tengi, mboten usah nek Bagong gaweke kopi mboten usah. Napa tegesan sing ilang, Pak? Nek enten tegesan sing ilang kandha mawon mangke tak lapor kalih panitia. Tole. Kowe aja jubluk, kowe aja goblok banget. Dingak-dinguk aku ngemantke Senggono ya ngemantke Anoman wis kelakon murcatma nglinang sukma, ngraga sukma. Wis racut. Anoman ninggalke blegore ninggalke badan wadak. Ning Semar dudu bocah. Semar dudu bocah sampeyan nglinang sukma. Sampeyan ngraga sukma. Aku ngerti karep sampeyan. Rening sukma wis bisa lolos saka ragane iki sukmane mesti ora gelem bali ana wadake. Mongko durung pancine kowe mati Anoman. Lajeng dos pundi Pak Tole? Aku tak nututi lakune sukmane Anoman ya sukma Mayangkara. Lajeng ragane bapakmu iki ragane Anoman aja disingkirke. Nek nganti semingkir, ngalih panggonan mengko bali ning sukma bingung goleki ragane, goleki wadake. Mula aja dilih. Kowe mung karep tetenguk ngenteni bapak, ngenteni baline Anoman. Lajeng lewangsul benjang menapa? Niki pun jam 4 lho, Pak. Nek bapak ajeng munggah teng stasiun, stasiun ngendi? Ning kono kayangan ndi reng jenenge? Ning kayangan Surabaya. Dudu Surabaya, alang-alang kumitir kok Surabaya. Nek bapak teng kayangan alang-alang mriku terus baline jam pinten, Pak? Monggo niki pun jam 4 lho. Tole, sukma kuwi aja padhake kaya badan padak. Mung sak cipta sak kedheping netra iso kelakon kene tekan Jakarta. Wajah nampuh nek ngeten, Pak. Tak jaluk ditunggoni wadakku lan wadake Anoman Dole, tak nututi lakune sukma Mayangkara. Riwo ing rapat mawadi-wadi Hyang Candra wus kumlewang ing imbanging cakra wala wayahe wis gegap enjang kakaloro asauran kakaloro asauran soroting Hyang Haruna mega pangkaton sumirat Sri Gunting ocehan baru